kita monggo mriki niki sampur jaipongan bapak longgo bapak paito uga Pak Malik niki sampure jaipongan ya Pak bapak itu Nggih, hati-hati. Ayo ton kon aja ngomong tok ton. Durung blas. ayo Pak Malik Gulu pedot. Gulu pedot Bapak Malik apa? Ojo ayang-ayang lho ya. Gulu pedot. Apa mari ayang-ayang apa iki? Prawan tuwa. Nandur pari. Gulu Oh pedot. tetane nah, ngono jelas non nandur pari. Sik iki lho kari situ iki lho, profesor iki. Gulu pedot dijean. Iya. Gulu pedot tetanen perawan tua. Yuk odo macul karo dawa bendang subur. Yuk odo ngumpul aja weka bareng nandur. Pekarangan tegalan ugolan Jawa. Yen tetanenan kanggo pangan turah-turah. Sing ngrewani sekepe pepete ngerelali homo kape mati tanah kita wiki
Sedina iki besti kuar iki. Aring-aringnya berdendang kesawi hati suri kau mikiri Mikirin ini ya. bisa duduk di tangan jodoh di dua burung agar kukulungku pendok ayo dek Kodok sari anak urang apa-apa. Ati iki suni bengkak gurikon. Ketara cinta yang percaya pedan dodo ini Ayo Pak Malik, tunjukkan suara sampean. Ayo. Mandap Blitar Kembang Rawe. tutu jana tutu kata Hati aku melu apa yang nawa gawe bimbang Kala tak jauh lebih
Jago kluruk gondol gandul.
cekap semanten menawi lepat nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.